Wong wedok iki jare makhluk yang lemah. Tapi apa enak sing iso ngalangi wong wedok? Lah wong wedok iki seblak panase duntal. Wong ayu ngono kuwi ngonokane mampu gak ya? Mampu Mas, aslinya podo dene, ayu elek iki podo wae. Ya gini kaya apa toh? Ambune piye yo? Kaya langu-langu. Langu-langu piye toh? Langu-langu basin piye to? Kewanitaan wis modele aku ki jujur-jujuran ya. Makanya dadi wong wedok kuwi aja kemproh nemen-nemen. Minimal pakai pencuci kewanitaan ben seger ya. Ngono kuwi wong wedok-wedok aja lali. Kayak sabun, enggak mampu. Aja kok wis wajahmu welek barangmu mambu sisane to. Ya iya toh. Wis rupane elek, ambune gradeken. Apa meneh sing raine glowing wayu tapi barangnya bau adek ngono ya enek. Ana ya sebelah omah. Wonge wayu. Tapi ambune ra mati. Iya tolong ya. Enek parfume barang ngono kuwi rumah samu. Nek gak kuat tuku parfume, minimal tuku sabun khusus kewanitaan ya, mbak-mbak, ibu-ibu tak tadi. Ngono nek kuwi ibu-ibu. Pokoknya sabun pewangi ya. Wong lanang ya ono aja GR aku nyeneni wong wedok ya. Lah wong lanang kenapa toh? Oh iya nek bar nguyuh trimo mbok slentiki tok ora tau cewek nih. Apa ki setengah mati ya? Ora ya. Ora tak sentiki kok. Cuma tak obat abene ngono lho. Terus tak sempat nyawani. Podo dene asline. Ayo aja kemproh teman-teman dah. Iya iya wis dong. Kok keting aku. Anja. Ma, tak takok ya. Apa bener bahasa Jawane depan kuwi ngaceng? Apa sih? Ditakoki kok malah apa piye to, Mak? Malah ditutupi raine. Apa jare jawab? Ngat. Malah ngat-ngat. Jenengku Sugiono ora ngat. Ngarep depan. Ngat. Iya ya, ngarep bahasa halus iki apa? Kok bener ngaceng? Ngaceng gendeng. Ya Allah. Oh alah, ngaceng kok. Tak kira ki ngaceng kok. Lah cuma takok lho gendeng-gendeng. Iya kok jarang tenan. Dadi ngaceng. Malah tak banter. Nah, iya toh. Kowe ngomong-ngomong toh. Iki piye lho iki karepku? Ya piye kok? Aku kan cuma takok. Pisankas ya. Pisankas kok teko ning kene gak tak gulung lho iki dadi tergulung kon. Tak suka nih. Rumah samu aku telon kok piye? Kok gawe dadar gulung ki? Depan ngarep kuwi ngaceng. Yo yo wis ngerti. Pisankas ngaceng. Lah ana to omong ngaceng neh to kowe. Kok keting aku? Mobil kalau kelamaan gak dipanasin, susah hidupnya. Terus kalau duda kelamaan gak dipanasin, gimana ya? Kalau duda mah langsung hidup. Wong wedok keras kepala, susah diatur, egois bisa aku. Kayak sopo sing gelem ngepak. Buat yang mau aja bang. Iya nek sing gelem. Yang nggak sanggup boleh pulang. Harus bayar bacot. Kok ya dan. Anja. Ini Sayangku, cintaku. Nyapa? Aku saiki wis lemu sayang. Terus kon ngapakne nek lemu? Bobotku 5 sayang. Tambah 5 kilo ngono lho ben bener. Kowe sik sayang karo aku ora.
Yo isik no. Wis cinta aku gak karo aku. Wis tau rasa khawatir. Aku malah seneng oleh awakmu lemu. Tidak empuk. Enak.